Tapi saya pastikan semua kebenaran itu harus ala bayyinatin min rabbi. Sehingga Imam Malik ketika ketemu orang yang bid'ah atau orang yang aneh-aneh, saya kata Imam Malik, kul ini ala bayyinatin min rabbi. Saya ini mengenali Allah itu begitu jelas. Nah aku itu jek anut tekem anut akal. Kono golek wong sing uteke padha mek kowe jare kemarin. Misalnya gini, utek padha itu gini. Misalnya gini. Contoh paling gampang tuh gini. Ketika Anda makan itu sebenarnya yang kamu inginkan apa coba? Kita warai model bodoh atau model pinter? Pinter apa bodoh? Pinter. Pinter apa bodoh? Pinter. Mau milih sing ngarep. Tak warai kan aku pengen anut pangeran, anut hukumnya pangeran. Misalnya saya makan. Tentu status manusia saya mangan itu ingin waras. Kalau lesu ya, kalau nggak lesu ingin menikmati karena makanan itu enak, meskipun nggak lesu ingin makan. Nah berarti kan saya didikte oleh sing namanya lesu. Nah lesu itu makhluk apa coba? Lesu itu yang abstrak. Sing darani lesu itu apa? Akhirnya kan isin. Wong kok didikte lesu? Didikte presiden wae lek, didikte menteri wae kok didikte. Akhirnya isin sampai mangan tanpa motif ibadah. Akhirnya mulai rada waras, mangan ben buat ibadah. Mbak pidato lah cara tua gitu. Nah, kita warai jadi wong waras, kok susah jadi wali. Ya tak belain meneh. Aku tak turun dan istirahat. Istirahat itu makhluk apa aja. Kalau bela-bela ini jadi alasan. Soalnya kayak dora jadi wali perkara ini. Ketemu elek. Kue peturu ben istirahat. Berarti kayak didikte. Berarti kayak dikongkon makhluk jenenge. Istirahat itu sopo. Kok sampai sodekte gue. Mulanya dora wali. Mulanya berkot ilmu nih gue cekak. Paham ya? Gue tadi tak latih. Soal gue jadi wali ini dikonfirmasi menang. Kan ya ono persyaratan berikutnya. Nah, nanti lama-lama kan terus izin. Wong kok didikte istirahat, didikte lesu. Sesuai izin, kepengen sing dikte nama Allah Subhanahu. Akhirnya mulai rada Islam. Aku suruh ben kuat tahajud. Pertama ya bodoh nih, boleh jablas. Tapi niatnya wis bener, faktanya kira bener. Mangan lah ben kuat ibadah. Jebule sing kuat jagongan macam-macam lah. Tapi kan gak mau jagongane gue jalan diskusi tafsir apa? Keren. Nah, lama-lama terbiasa. Nah, ini jenis kul ini ala bayyinatin. Semua yang terjadi karena Allah itu kita bayyinah begitu jelas. Makanya Imam Malik, Umar bin Abdul Aziz, apa mati senang kita kok. Kenapa kamu senang? Ya saya selama ini hidup tuh baik-baik saja menurut pangerannya Allah. Paling pangeran yang sama juga jadi Tuhan saya di akhirat. Paling ya baik-baik saja. Yang rubah itu Malik, sifatnya Allah tidak rubah. Ketika sifatnya Allah di dunia Rahman sama saya, nanti di akhirat juga Rahman sama saya. Karena sifatnya Allah Ta'ala la tataghayar, tidak akan berubah. Ya sudah, akhirnya dia nyaman saja. Anak gue kan enggak mati, begitu dosanya apa. Jadi malaikat terus roh. Jadi gue wiridan suwi orang gunanya, udah malaikat roh. Justru kayak ngaku keangkuhan. Keangkuhan artinya, koyo-koyo wong liya ora roh terus gue ngomong. Misalnya kok Tuhan ngomong ini, Gus, maafun tenan. Kalau itu raiso, Gus, mau tafsir, serong. Jadi nak nerangno kan justru seakan-akan orang mengira seperti itu. Padahal itu sekarang harus serong. Makanya terus kul ini ala bayyinatin. Makanya terus Rasulullah Taufik kan gitu, minallah walillah wa billah lahu wa ilaihi wa sawuni. Karena tadi, mulanya cara kitab hikam, wong ra ikhlas itu aneh. Karena kalau orang otaknya waras itu pasti ikhlas. Lah ora ikhlas juga. Jari hikam nak nggih provokasi kan. Provokasi ya motivasi cuma rada kasar kan. Kan lha iki som demo, napa? Bagaimana Anda merasa sedekah sama seseorang? Lalu Anda niat bersedekah katanya. Terus duit ku iso apa? Ketika Allah menitipkan uang ke saya, misalnya 1 juta, saya sedekahkan 1 juta. Saya merasa sedekah aja salah. Memangnya duit iso apa? Kan duit pengiran. Ya duit pengiran terus pengiran ngongkon sedekah. Jadi dikene atas nama perintah pengiran kan koyo kowe mau makler ngono to. Agen. Nah terus merasa ngamal jadi ikhlas itu dilatih dimulai dari minallah. Kayak aku misalnya kecelok alim, ilmu dari Allah. Terus kon mulang kawulane Allah. Terus kon ridho nanti murid ra paham yo kersane Allah. Penak kan? Clear apa? Clear. Lah kowe yang ngono pinter yo seneng, ra pinter yo seneng kabeh kersane Allah. Penak. Rondo Jabariyah sithik-sithik. Isra mau bagir dadi ridane mbek Allah taala. Iku diarani Jabariyah ahli sunnah.
Dan Jabaria yang terlalu, sing Qadariyah yang terlalu. Waktu debat kusir, ben gue tahu ini. Tapi sementing itu dilatih bahwa kita ini ala bayinatim itu dilatih terus. Makanya kata Abu Yazid Al-Bustami, ketika kamu ketemu Allah diapakan? Semua murid saya, isyarah saya, pengajaran saya nggak ada gunanya semua. Illa rukai'atun roka'atuha indah sahri, kecuali rokaat kecil yang saya lakukan waktu sahur. Maksudnya bukan apa-apa, karena di situ saya tahu sebenarnya saya hidup hanya dengan Allah. Karena tadi ketika saya kumpul sampai semua ini sebenarnya yang ngelola nyawa siapa? Saya tetap Allah. Cuma kita ngomong sore bergomangan. Tapi cara gue ngerti dunia ning galaksi, misalnya gue kasep lah, ngerti alam malakut, bumi mau sak kacang hijau. Terus ngono muter seser terus ning kono ono presiden, ono rakyat, ono wong utang BPK semua cuma. Terus mbok delok kok alam malakut. Cara malaikat Israel delok ning dhuwur, kok ijo do urip wong ning kono. Ono sing utang, ono sing selingkuh, macam-macam. Padahal cara didelok ning alam galaksi kan lho nggih lho cara Quran itu nak nyeritakno aras itu kursi itu dibanding aras sak menit. Jadi bumi itu mau kaya apa ya? Falat itu ya kaya cara Jawa kacang hijau kayak debu. Terus digoni wong sak menit iki. Sing pengen ditronton ono sing pengen muat. Nah terus Allah nak ngendikan itu sederhana. Jong polam kaya apa orang rusak kerajaan, itu kok rusak ibarat gedung kocor, terus ana semut iku pola. Iku nak polahe nemen-nemen nyepai malah sikile sing putus. Mulane apa nang ngendikan jong kowe iku taat ya ora manfaati aku, maksiat ya ora madharati aku. Ya sauni-unimu. Makanya yang dibutuhkan tuh hanya ikrar bahwa dia itu Tuhan. Makanya itu ala bayinatim. Tapi kalau kamu imane pas-pasan kan wah Islam rata bela ora urip. Kamu aku urip, kamu siarku Islam ra urip. Sumure kuku dul. Zaman rong iso mubalek Islam ya wis urip. Kowe uripem cok payu. Tapi nek Islam kan wis urip. Itu latih terus bisa. Makanya pengiran nak ngelatih kehidupan tuh. Misalnya kita pernah di kandungan ibu hidup. Makanya Allah kalau mengingatkan kita itu wa antum ajinnatum fi butuni ummahatikum. Kowe kok ora percaya aku iso ngelola kehidupan. Saiki misalnya janin itu kan di kandungan ibu. Ibunya kadang pola renang. Ora terus ora bernafas. Malah anak kota-kota ibu hamil sering renang. Ora keleleben anake. Lah wis ning kandungan iki mboke renang. Padahal renang itu nganti mau karek sak bulu tok. Berarti anaknya kan kok butuh. Mana anaknya ning jero tenangnya. Makanya pikiran anak contoh kehidupan di kuburan sagap itu kuburan pemula. Jadi kalau tuh tahu mati aku ning kuburan ibu ini. Jadi pangeran milih no. Gua ansaakum satu dosa sesuai antum ajin langsung di dulu nih ummahatikum. Kamu harus ingat artinya gini. Allah punya reputasi ngelola kehidupan di dalam garbo ibu. Kenapa tidak punya reputasi ngelola kehidupan setelah kita jadi di kuburan? Allah punya sekian contoh ngelola kehidupan seperti itu. Belum Allah juga ngelola kehidupan dari Nabi Musa. Takok, Gusti kula nak dadi nabi tok terus rezeki kula piye? Hasil Nabi Musa kon bongkar watu sing teng pikir segoro apa ajarane? Koyo tirem-tirem. Karang. Gak setengah kan orang hewan koyo tirem. Koyo sekarang dibongkar kan terus ono hewan-hewan kecil maksudnya. Ya pokoknya mau nego sing nempel lah. Keras soal ora ono piong bareng. Kakean siar Mas. Jadi barang sing gede-gede ora ono. Kerang ning nggone watu karang lho Mas. Watu karange ning jero isih ono cangkange. Ning kono iki kok di habitat. Terus kawine iku kapan dia anak putu iku. Wong dekne ape ning pinggire iku ya watu kerang. Ya jadi anak putu. Ya di rezeki. Terus kerang sekeras itu yo dekne bisa tambah gede terus oleh gedekno piye wong dihimpit apa? Batu yang sekeras. Intinya Allah itu bisa ngelola kehidupan makhluk yang sangat lemah bahkan nggak bisa jalan di tengah apa? Pemenang ngelola uripe manungsa sing iso gadekno mobil, gadekno macam-macam. Sing iso bodoni, iso kampanye, iso ngakali wae lho. Iso adol agama macam-macam.
Nah tapi kita ini kan terlalu akma, terlalu picek, terlalu buta. Cara pangeran duka nganti fainahala tamal absor walakin tamal qulubul lati. Hati kita terlalu buta, gak tahu mikir reputasi Allah yang bisa ngelola rezekinya hewan di tengah-tengah apa gaduh. Kene delok urip wong sugih mulya mbak mobil dibukakno yang akhirnya jadi keangkuhan. Nah iman ngono iku ora ala bayinatin rabbil. Iman ngono iku ora ala bayinatin. Iman sing wis tenan ya wa minta batin fil ardi ila ala wa yusbah. Terus tenang. Jika urip dia nyaman. Ya sudah seperti itu. Lan kula bayangno mati wis ora penting, swarga neraka kula wis ora tak pikir. Penting yo ning donya nyekseni kekuasaane Allah, kok ning akhirat yo nyekseni kekuasaan. Mulane dari Sidina Ali, so aunane akhirat imanku ora tambah persis zaman ning donya. Kenapa ya Amirul Mukminin? Lauku sifal roto mastatu yaqinan. Umpama sok ben aku muka safa, tutup wis dibuka imanku ora tambah. Kenapa Ali? Gak rapor doa. Ning donya pertunjukan kudrahe pangeran, kok ning akhirat gak rapor doa pertunjukan kudrahe pangeran. Lah ora kuwasa piye ge Mas? Wong diwobong neraka ngono nang ora mati cek kejet-kejet. Lha iku gak gampang lho ngelola kehidupan ning neraka. Lho ngelola kehidupan swarga cek gampang, ono buah-buahan, makan-makan. Ngelola kehidupan ning neraka. Lan iki ngapain aku dhewe pangeran mlebu neraka. Lho ngelola kehidupan ning suhu panas. Ujak urip. Sararo tak dudono iki. Lah iman sing wis ngono iku wis kul ini ala bainatin. Dadi iman kudu sampai mun mati insyaallah aman. Iku jenenge iman tenan wis bener-bener wis insibah bil qalbi wis menyatu. Jenenge sibwa tawah wa man ahsanu minal. Mergo jarane sibwa iku enter ge maksud. Dadi kok baju putih ini diceluk terus dadi warnane wis rubah kabeh dan menyatu. Ya sibwa tawah ngono iku iman ambek akal ambek pikiran ambek darah daging wis menyatu. Jadi seorang logika meneh wis ngono. Keren, apa? Keren. Ya nak mati posisi iman ngono iki. Dadi gowone sawi sumbut jalalen sumbut. Kuwi iman tak kok iman rebuka mikir sik. Bila perlu nyentak malaikat merebuka. Aku sing biasa ngaji tak wanreng merebuka malah tak kok. Jangan rata dakwah. Jadi Imam Malik ku wali. Ono kancane ditakoki merebuka. Gak trimo deh, Mas. Iki saurip-uripe iku ning donya mulang tauhid. Nak takok kira-kira. Guru tauhid takoki. Pemene guru tafsir wah. Nah sing ngaji mungkin dah. Kowe cek takoki wong sing ngaji. Murid-murid nah gurune insyaallah ora. Semulang sih apa? Takoi. Eleng-eleng. Jadi iman nanti kul ini ala bayyinatin. Ini dilatih Mas Abdul. Mulai mikir tadi. Wait antum ajinnatum fi butuni ummahat. Zaman kita neng jadi janin wae Allah iso ngelola kehidupan. Padahal mbok mupolah ya mau misalnya mau renang. Ora keleleben kowe. Tapi pengiran. Nah Allah gawe ngono iku ben kowe ngerti nek Allah iso ngelola kehidupan. Zaman kita dadi mani iku sono zigot. Iku ya wis urip. Napa? Urip. Dikelola kaya gitu. Terus ning kono wis ana irungem, ana tanganem, padahal ning sperma iku wis ana organ tubuh. Terus gawene pengiran piye? Terus delala organ sing pesek ya kok dadi pesek gawe konsisten ngono kuwi ora gampang. Ora irongem ning gone cicok misalnya. Iku gawe iku yo ora gampang. Allah menunjukkan sekian reputasi kekuasaannya ala kulli syai'in qadir. Makanya Allah ngendikan ya tanazzalul amru bainakunna kita alamu anna Allaha ala kulli syai'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Dadi urip mau ndelok kekuasaane Allah. Lah mari urip pemruwat iku gara-gara nafsu. Iman kepen mlebu swarga, ngaji kepen mlebu swarga. Kakek nafsu sih tekem mati kan. Jadi orang kober delok kudrahe pangeran. Jadi sampeyan ketemu pangeran, kenapa rep nipo urip mlebu swarga mbahmu. Mesti kon yakin mesti pangeran tersinggung. Nah takoki pangeran itu gak ngono. Kenapa kok urip mirsani kekuasaane jenengan? Kenapa mati? Mun wisata teng dunya pun bar kantor wisata akhirat. Lah iki delok apa kekuasaanku. Sing paling dasar ning neraka wong panas ngono aja urip siap Gusti. Tapi delok tok. Lho tenan sampean lho. Wali-wali sampean kon mlaku-mlaku neraka lho. Rata syafaate. Kon delok.
Kau dua kekuasaannya apa? Kau yang ketemu kanca-kancane sing rokok, iya, kau rokok itu cocok ngono. Cari kanca dempur, lalu di sini kancamu jam rokok, salam dewe. Jadi itu orang Quran tentang surat Sofat maksud, itu guys. Yaqulu inna kalaminal musaddiqin idza mitta wa kunna turafa idzaman inna lamadinun qala hal antum muttaliun fatala afarahu fi sawa'il jahim qala tawuri in kita laturdin walau la ni'matu rabbi la kuntum minal mukhdarin. Jadi sampeyan ngomong saleh sing mlebu swarga itu ben seru pengalamannya biar sempurna. Itu dicak laku-laku mbek pangeran roh. Sampai aja kepleset lho. Pokoknya makanya ini konon fatola apa? Fatola. Dikasih satu jalur melihat. Faro'ahu fi sawa'il jahim. Terus dia melihat temannya itu neng rokok paling jero. Qala tawu ingkit telaturdin. Kowe kancaku dhisik to. Meh aku katutku ya kok sesat kowe aku. Terus walau la ni'matu rabbi la kuntum minal mukhdarin. Umpama aku ra diselametno nikmate Allah, aku nasibku ya koyo kowe. Lagi-lagi ngakoni rahmate Allah. Walau la ni'matu rabbi la kuntum minal mukhdarin. Terus kancane ngomong afama nahnu mayyitin. Kowe lah sing darani ra ono kiamat, ra ono kehidupan lagi. Lho aku saiki urip apa mati? Aku mau mati pisan tok ya ida mau tenan aku mati pisan tok. Dadi mlete iku penting. Dadi ahli swarga nek ora mlete iku urung marah. Ngene mlete mu jontekno ning donya, Pak. Coba cedek mlete ning ndi? Rasa digo. Rasa digo akeh-akeh digo sithik wae. Mergo wong nek ora mlete iku isih dendam. Iku pangeran. Dadi ana wong dendam ya pangeran sing gawe. Dadi wong mukmin iki maksudnya mlebu swarga nak sing zaman sholat jari ngeleti keramik, terus zaman sholat jari rantuk duwe kan dinyanyian. Iku soben fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun alal araiki yamdurun hal subibal kufaru makan. Jadi dedame wes gentenan cung yo kowe saiki guyu. Dadi dikekno teras, balkon-balkon ning swarga. Terus kon guyu wae. Dadi pangeran iku yo nyamper dendam maksudnya. Mereka di swarga tok, orang ngenyek sing apa? Orang ngenyek sing dhisik ngenyek kowe, paham lho. Kowe iku kan alego. Ora alego ayo. Ben. Ora marah. Kaya mlebu swarga ya. Ya intine ngono, dadi pangeran iku nuruti fitrahe manusa. Jadi kalau misalnya mungkin loh, muka-muka ya orang. Misalnya tuh kok bojone elek dinyak Ki Mansur atau dinyak wong kok bojomu elek. Sampeyan bojone ayu kuwate. Jare ayu di ora gak ngono ora lah. Pokoke nganti ketemu sing apa? Ngenyak. Apa? Mungkin apa fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun 'alal araiki yamdurun hal suwibal kufaru makan. Jadi misalnya Donald Trump kok sebenarnya misalnya mati kafir, tahu orang Islam itu terbelah, aku muni pasti kayak balkon terus tengahnya Donald Trump, logo, Sugandi saya. Agak orang gak lego. Jadi pangeran makanya terus afamanah nubi mayitin ila mautan ula. Dulu aku saiki kan gak mati blas, urip kowe nak. Cara aku bisa anut kowe laturdin. Kalau la ni'matu rabbi la kuntum minal terus muni afamanah nu bimayitin. Dulu aku saiki mati ta ora. Gagah pura karuan. Udah dari bro, kabar kita ini. Bro, ada perencanaan bro. Gagah kita dari tumbuh perlanan sih toh. Apa beda kelas? Masa aku mau coba gue ini? Banyak uangnya pak. Terus gunanya apa? Beda dari guru murid. Oh, soalnya ini benar beda nih. Apa ini mbak? Jumlahnya bodoh tapi yang ini beda. Kelasnya kan. Sembujumu paling tepat nak ada isi deh. Tetap gak mungkin guru murid bodoh. Orang mungkin ya? Orang mungkin tak sopan. Jadi dendam itu ya penting, tapi gue esok banding ngomong fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun 'alal araiki yanzurun hal subibal kufaru makan. Ya wae nak iman kudu napa ala bayyinatin murni wa kula suwun. Misalnya sampean percaya nak ismati tangi meneh mau. Aku dhisik tau mani ku ya muncrat-muncrat kaya ngono mimain dafi. Pas mani ora ono mripat, ora ono ira kok nyatane iso dadi manusa ono mripat ono ira. Malah dadi wong sapa lah ngalor ngidul. Paling aku bar mati ya gitu.
Kalau ketika saya hidup tidak bisa mengelola kehidupan saya, yang mengelola hanya Allah, bedanya apa sausnya mati, sing ngelola ya namun Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga terus inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati kabeh lillahi rabbil alamin. Nah isi mana ngono iku ala bayyinatim. Sehingga wis nyaman ae, urip ya nyaman, mati ya nyaman, dadi wong wis kaya kula ngene lho. Murid ra jelas ya nyaman, di murid jelas ya nyaman. Dia murid ra jelas ya nyaman, jelas ya nyaman, kabeh kersane Allah. Ya wis. Kok usah basa-basi kurang menggawean. Nah tamu itu mangga-mangga no, barang wis ganggu di mangga no, barang ya tapi yang jawabin Nabi hormat tamu ya hormat sakadare. Tapi sing tamu ya kudu hormat ganggu wong dosa, napa? Jadi ra hormat tamu ya dosa, sing ganggu wong ya dosa. Yang kok takone akhirat gajarane akeh di ora roh. Cocokan napa? Sing jelas mesti gajaran ngaji, tak jamin. Mesti ganjaran itu ngaji. Orang-orang yang hadis wong suwan wong alim sahala wa ora ono sing ono man salah katori kon yaltami sufi. Ngaji be wong alim itu ganjaran. Nek nak sowan urung roh hadis ya. Mbon aku roh ya roh. Nah aku roh. Mau marah ae be ora roh. Karuan yakin yo ngaji karuan yakin. Karuan yakin hadisnya al alim wal muta'alim syarikani fil khairi wala khairu fi sa'irin nas. Wong alim mek sing ngaji padha-padha apik. Wala khairu fi sa'irin nas. Liyane ora ono apik blas. Ono blase wae. Ya maksudnya biasa wae rasa. Soalnya ngaji paling enak iku ngaji. Ngelem pangeran, ngelem hukume pangeran. Senajan to ora iso nglakon. Makanya tadi saya tuh gak pati cocok Imam Suyuti dalam hal ngendikan harus diamalkan. Tapi hanya pas konteks ini saja. Dalam beberapa ayat Imam Suyuti belok gak diamalkan. Karena ilmu itu berdiri sendiri. Makanya kan Nabi ngendikan muru bil ma'ruf wa illam taf'aluhu wanhau 'anil munkari wa in fa'altumuhu. Larang, perintahlah kebaikan meskipun kamu tidak bisa melakukan, karena ini konstitusi. Kebaikan selalu kebaikan meskipun kita tidak bisa melakukan. Laranglah keburukan meskipun kamu masih melakukan, karena ini konstitusi. Nah, kalau ada larangan orang tidak boleh menyuruh tanpa bisa melakukan, itu larangan berat etis, apa? Etis. Orang pantas gue medit kalau ngomong wong lomo, mau sifatnya etis, tapi tetap wajib merintah kebaikan. Lah nak kowe aturane kudu sempurna ra sakake maling. Maling kepengen tobat tapi bakate ora iso tobat. Biasanya ngomong ini Mas ngene. Cung bapak tok sing maling ya kowe aja maling. Banyak enggak sekarang orang Indonesia sing bodoh sing jahat akhirnya anak mondok. Bapak tok sing nakal kowe aja nakal. Lah nek kowe nyarat kok kudu iso nglakoni wong iki ra gak oleh ngandani anake. Ya ta ora? Iya. Terus anak ora ono bocah ngapal Al-Qur'an. Karena syaratnya yang ngongkon anake hafal Qur'an kudu hafal sik. Iya ta ora? Cung hafal Quran, bapak hafal sih. Kacau gak? Ono. Jadi ono konteks. Jadi makanya tadi saya tafsirkan. Ketika Imam Suyuti bilang kudu diamal dalam konteks etika, no? Etika. Tapi secara konstitusi ilmu kebaikan tetap kebaikan meskipun yang ngomong tidak bisa melakukan kebaikan itu. Jadi wong kudu ngaji, mulane ngaji be wong alim. Ben urutan ilmu itu jelas. Ngaji ra jelas asal usul fatwa ngomong. Cok ora karu-karuan. Jadi ilmu itu punya konstitusinya sendiri. Makanya Nabi kadang ngendikan mangqala lewat dakhalal jannah. Kadang Nabi ngendikan sampai wa inzana wa insaraka, karena konstitusi kebenaran tidak bisa rubah meskipun pelakunya tidak ideal. Orang melakukan zina dan maling kan tidak ideal, tapi tetap saja sah menjadi ahli tauhid. Jelas ya? Karena konstitusi ilmu itu tidak harus ideal. Lah nek kabeh kudu iso nglakoni sik ya ora ono mondok dul. Ono mondok ning sarang ben iso maca Wahab Bapak riyen sing saged. Kacau. Ya setuju ya, paham ya? Alhamdulillah. Itu pinter, Mas. Enggak tahu paham. Semuanya nama guru itu ibadah, bodon itu so ya sih kok enggak dari enggak ya nanti malaikat sing ngitung dhewe gimana. Jadi nak kowe muni ra paham jujur itu untuk kan tapi nyisano guru itu tuh ya nak muni paham nyenengno guru tapi ono bodon ini ya sebuah dihitung malaikat dhewe lah sing ngitung. Enggak malaikat sing ngitung, kira usah melok napa?
Wa kadzabtum bi. Ya pokoknya syarat iman bi ala bayyinatin. Jadi iman itu kudu sampai dengan argumentasi yang sangat jelas. Wa kadzabtum hale teman-teman gorono sira kabeh bi iklan barang hak. Gorono bi bi khaisu asratum bi iklan pangeran ingsun. Manane ya pokoknya sing barang hak. Khaisu asratum sira nglakoni sirik sira kabeh. Ma inti ora ana iku tetep ana sanding ingsun mau apa wae tas tak jiluna kang ngesusoni sira kabeh bi imam naladab sang siksa. Kamu ketika nuntut saya mendatangkan siksa ya ora iso kowe pangeran aku dhewe ora iso dari Kanjeng Nabi. Inil hukmu illa billah. Ketentuan nyiksa ora karek pangeran aja kabeh aku nabi terus mbok tuntut. Nyatane mat sing musuhi kowe tambah sugih tambah makmur. Lah nek kowe bener sing musuhi kowe langsung melarat dari pangeran dari Kanjeng Nabi iku ora urusanku. Inil hukmu illa billah. Mal hukmu ora ana keputusan dari kau kiri dalam kono-kono kabeh wa ila dalil illa billah. Yaqusul haqq. Nggih nek sebagian Quran apa yaqdil haqq. Nah kira kita yaqusu. Nyeritakno sapa wa taala al-qada al-haq ing keputusan sing bener. Bahwa ta'awul khairul fasilin api-api zat sing ngekeki keputusan ayul hakim wa fi qiraatin yaqdi ya mesti. Wis sampean apa ya kok? Ya kok sok to. Ya keliru betul tuh. Ya gunane apa ora padha. Mestine ngene Mas. Mestine ku nak wa fikiraten ya yakdi utawa lillah yakdi al haqqa terus wa fikiraten yakusu diwolak-walik. Ora tau ngaji sapa yo. Ya nak sing rada paham ya tak elingno, utawa ibu-ibu paham ya pokoke nak sing yakusu wa fikiraten yakdi. Ya nak sing tulisane ning Quran yakdi wa fikiraten yakusu. Paham? Itu pinter khusus tuh. Ya paham ya? Ya ngono dipikir-pikir dhewe bro-bro ngono. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring akeh lo ana inti umpama sak temenan sanisun mau perkara tas tajiluna. Kang kesusu sira kabeh piklan malaku diyakini den putus sapa amur urusan ini antara ingsun lan ben aku antara sira kabeh. Di an uajjilahu gambare arep ento ngesone ingsun adab laku maring sira kabeh. Wa astarikalan istirahat sapa ingsun. Dewe Kanjeng Nabi, umpama aku dhewe adab dia ngelola bledek tak sambar bledek kabeh. Ben aku iso istirahat sangka kowe. Maksudnya sangka Abu Jahal CS. Jadi Kanjeng Nabi senajan to kekasih pangeran ya ora terus dikai otoritas ngelola bledek, ngelola gempa, ngelola likuifaksi. Umpama tenan dari Nabi aku dikai wilayah iku. Oh tak kremes kabeh. Benang bar apa? Ben kullu ana inti mata stajilu nabi laku dil amru baini wa bainakum tak segerakan ono adab terus wa astarika iku iso san. Tapi Nabi kok kepengin santai iku terus Nabi opo kan. Ngene diuji di umat yang bulet napa? Lah iku tantangan. Lah saiki gak rahmat bulet sithik durasi. Durasi yang kupire biasa wae napa? Biasa wae. Pemenang kirim ora sunah rasul biasa wae. Nabi ngadepi wong kafir wae biasa santai. Orang pahpoh santai wae. Dan Nabi tetap radike otoritas ngelola bledek, gempa. Mau tenan dari Nabi tak segera no benang tuntas ya. Jadi apa lawan anna inti ma tastajiluna bi laqul amru baini wa bainakum. Bi an uajjilahu lakum wa astari ha. Tapi walakinahu in tapi iku kabeh kersane Allah, tetap iku wilayah Allah. Jadi Nabi ra perlu njaluk proposal. Gusti sing gedhe kula siksa, sing seneng kula paringi sugih. Ya ora ono niku Nabi kok mah enak tok. Wong sing gedhe ngaji Nabi ya umate pangeran, atine ya terserah pangeran ya mukol libal kulo. Akhire sing diparingi tobat ya pirang? Kaya Khalid bin Walid Wahsy. Sing asline seneng Nabi akhire elek ya kata terus salah bah. Mulane Nabi ra usah gawe keputusan karena semuanya belum final. Wis biasa wae kelola sing apik. Kalau kiai umatnya melencet kaget, Kanjeng Nabi kurang apa? Salah baru contoh kamamatul masjid, merpatinya masjid, akhirnya mata munafikon. Khalid sing tahu mata ini wong akeh ning perang nopo Uhud. Akhirnya nopo sing rasa. Mare kon dengar apa ya mukalibal dulu sabsub qalbi alati. Makanya Nabi gak dikasih otoritas apa? Mengeluarkan azab. Napa mengeluarkan? Pernah ada Nabi dikasih itu Nabi Musa, mau orang detik. Wih, gue serakar karuan dunia rusak. Mengenai terus beneran dicabut, wah repot. Tak ceritanya ya Nabi Musa, tapi gue tiru. Gue niru lah ya bakal mandi, gak apa-apa. Nabi Musa kan muantel be korun. Kode melarat, umatnya yang melarat parah. Rompong meliti nerek perawan jenenge korun. Wes toh apa-apaan ini. Jadi kuncinya gudang, weh digawa. Latano ubil osbati, ulil.
Jadi sing go kunci, lawange sepiro, sing go kunci wae. Kuncine ya, itu sing go wong 10 apa meneh lawange. Lah nek lawange gedhe kaya apa isine? Nah kotak yang ini kan cilik, umpama ada duit itu. Lah kotak sakmono ndak mau sepiro. Walhasil meluwe tepakon fakharaja ala qaumihi fizi nanti sekolah ladina yuriduna hayata dunya ya ladana mislama utia yang beruang seneng duwe itu ya rada sanasab ambek mulai tenar kan jenenge sing cerita iku Nabi Musa iku mangkel ya Nabi Musa senane protes mbek pangeran tapi wong disayang pangeran ya pangeran seneng ae kadung seneng wis piye nah ora usah tiru dene kadung senengi pangeran Gusti jenengan niku aneh, wong sing musa-musa agama jenengan paringi sugih, ngene sing balane jenengan kira iki apa-apa. Cara ke dadi nabi kok Nabi Musa. Ini apa manan? Pokoknya habisi. Pangeran ngendikan ini, pangeran ya, wis ngene sakit akeh kekuasaan nginstrukseni bumi. Jadi ketuane bumi lah nginstrukseni bumi sekian menit. Bumi telan koron. Akhirnya bumi mangap telan koron. Nah korun itu ya soalnya bakat elek. Enggak ada muni ya Musa agisni Musa aku tolong. Tetap Musa gak tenggelam. Lha iku pangeran tapi kadung liru korun kadung. Iku pangeran cek ngendikan ngene. Lau iya ya Musa al istaghatsa bila akhstu. Korun kelirune Musa kok tolong kowe, ojo tolong aku tak kuwi. Jadi pangeran saking ngampike. Ngomong korun kok muni ya Allah njaluk tolong aku. To ya Rabbi ya Maula ya aku kuwi. Wong kowe njaluk itu. Aku mbek korun. Mulane agama iki ben dikelola pangeran ora usah dikelola kiai. Kiai iku kadang nyun sewu atine cek wangkok wong terima. Mangkal mbek wong tetep main patok. Nah pangeran tetep ya balu tobatul abdi malam. Jajal kiai lho bae sayang lah mbek santri. Kecewa pisan rata aku santri. Jajal toha pidato ra mbok sangono dititen ya. Tapi pangeran ra tau mbok kai popo tetep hormat kowe. Ayo kowe tau ngekek pangeran apa aja. Nyangoni ra tau apa ora. Coba mencari pengiran aja kok saya sadar juga oleh teman-teman. Lau iya ya istaghatsa bila akhstu jadi mira empok menjaluk tolong kita. Yuk tahu pisan punya iku pengiran wis ora tau nyerahno apa bumi ning Musa. Ya pokoknya manusia ya pertama ning Musa. Lah aku cara dikai yo ngono Mas. Habis iki itu. Oh, tak mau habis ya, Pak. Oh, tak habis ya. Terus tolong aku, Pak. Kalau jadi pangeran kayak apa? Korun saja di lau iya ya istaghatsa tapi la aghstu. Ada dia. Kalau mau hadis nganti nangis. Kayak apa piye pangeran? Kanjeng Nabi kaya apa nyuwun sewu pernah maksudno tiang-tiang sing mengalahkan beliau di perang Uhud. Meh dipasutno, tapi Nabi tentu gak sampai meh. Tapi apa kata Allah? Laisa laka minal amri syai'un aw yatuba 'alaihim aw yu'adzibahum. Akhirnya apa? Malah nyatanya ngasih tobat. Gak iso mat tau nabok dekte ngono ora iso. Tetap itu wilayah. Akhirnya malah diparingi tobat. Itu justru setelah mengalahkan Nabi di perang Uhud.